senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ra bisa saringan Pak Mar. Amin wis wong tresna ra bisa ditres apa dipisah. SBS spesial buat Dek Yuli dan istrinya tercantik ya Allah. Pintar menggolek bojo. Siang pangator ratri mungke kelengan memandi sing ati sedaku bisa anduhani marang sang yah syukurlah tresna bukti naryoto hamba sejahtera ning batinku Antep ngomong rasa atimu tresnaku tulus jroning kamu. senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna siang pangkara ratri mungke eleng memandi sing ati sedaku bisa hati marang sang dahsyulah Sepaya
tresnaku kita yo tombo susah ning batinku Bagus antep no rasa atiku tresnaku tulus ning kalbu ayo senajan karo batu segara rasaku rabak sirna senadyan nyawa sasa karaka wis tresno rapi sedih pisan yen wis tresna ra bisa dipisah. terima kasih Pak Matur nuwun, Pak. Mar nggih mboten tambah Pak Mar Nggih tambah mangke. kira tambah mangke sik ki kolore ndek Fortuna ki dawane ram Luar biasa ya Mbak Tantri ya. nggih Pak Ternyata Pak Mar gak pun